Kakak Bung Teguh Mates sugeng siap. Oh.
enggal ngadres, Mas. Ya Allah, diceluk Kang Mas. Sampai jumpa.
matur sembah nuwun Bapak Arte Mancet. Ini Yeah.
Matur suwun Mbak Epa, monggo. Matur suwun. Kebarang sowan di Levi Belia. Mas Levi sik didekne. Ya. Heleh, ngapusi. Heeh, tak apus. Aku ngedeki mbendina elen terus iki mari judek aku. Eneke kene iki mung migren. Separo, loro separo. Ya ta? Iya. Eneke mung mikire sego ae aku ngono. Nggih. Mengucapkan selamat terlebih dulu kepada mempelai berdua. Sebelumnya mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat pengantin berdua. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Cepat diberi momongan. Sudah. Iya. Saya ngomong Revi, kok kowe sing nesu kowe. Halalah, nanggap po campur sari nek. Ngono marah-marah Dede. Wong Levi ki omahe kono apa ya ngerti nek mantene wis dia anak. Mangku lho kono ado. Aku rene numpak bis mau. Banyak anak, banyak rezeki. Ya, ngeten. Engko, lelangan saking santawis di Levi, mboten sah mawi bawa. Eleh, padune wega bawa, bayaranmu larang lho, Mas. 750 ra gelem bawa. Lae, lae. Kaya ngene yo jek dinggo nyang alur resta ora. Polisi guyu 750. Oh, pentola-pentolo. Seminggu. Apa pelak 6 apa pelak barang Mas Lindro? Barang no cah kene. Pelak barang. Iya. Lah iya. Sak idike bawa timbang DC cah iki. Asem tenan no. Rina wangi tansah eling. Nimas ingkang Slendhang Sutra nyoto dadi impan ae pancene kreatif. Ya. Oh iya iya iya. Yen wengi kumudurina. Yen rina kaya teka. Sumanding ana ta Slendhang Sutra bobok piye to iki? Tak kira. Sing mari kita rada kemaki nek nyanyi. Oh ngono. Coba keterak corona kae tidak bisa menyanyi gering awake dhewe. Oh, iya to. Nggih. Engko malah apa dadak nyanyi Mas? Mosok gedel nang kene. Ora. Tak lebokne saiki ya Mas. Nggih, monggo. Pas nonduk iya. Iya. Sepiro to Mas? Sak pare. Sak tutup.
Alstai Gayeng ya mas. Irung Pol. Sing endang iki jenenge sapa ta? Iku Botak. Mas Dwi. Aku keceplosan loh mas. Ngono kuwi latah. Tapi tenang. Mas Dwi Balisa. Kene sing sak grup rawani ngarani Botak kok ya mas ya. Oh ya. Kono Pak Wani. Ngapunten nggih mas. Iya tak. Bagus ya, oke. Sip. Yes. Saiki jenengmu ganti Heli ta? Heli. Iya. Heli. Lah, pinter ta. Munda. Padahal Heli jeneng kirek. Iya, iya. Eh, oh ya. Gelo diaturke sik. Nggih, spesial kan. Juragane toko Mas. Ragil. Diaturke gelo. Melo. Iya.
Levi kene sik matur sik para pamirsa live streaming nggone Hafiz utawa ngene Mas Kukuh Pendek apa Mas Bibi Santoso. Kukuh pundi Kukuh Pendek? Wo ya pas karo jenenge. Ya jenenge pendek awake ya pendek. Cara pitik ngono kate. Lucu ya Mas Imut. Luruk kawin. Nek pitik itu namanya itu. Ora kok menikah enggak. Tetep kuwi dadi wong iki kudu iso ngempake. Oh kojake omongane kok lho nek pitik mosok menikah. Ngono lho. Berarti kamu setiap malam Jumat menikah. Ya menikah. Mantas banwon de Levi mbok pilih. Soal nanti kembali, kembali menyenangkan.
tambah manis yen ora seneng lamin yen mesem manismu mungkuli madu kaya bisa ngrontokke jantung.
jalanan pepisahan dipaksa. Thank you.
Matuk. Bibar meniko Bapak Haji Yatno juragane bakso Mekarsari wonten Madiun Ngawi manten jeluk satu rasa cinta sing di omah ngersake lagone kan jumbuh kali kau terus monggo ndut mangga ndak undi Mbak Ayu pake tindak undi Pak Lurah monggo Pak Lurah niki plonjono pembak yo pade pindah Sur Pak Bos terima kasih. Yeah.